Taun 90-an daerah kiwa tengen kene larang banyu merga wit-witan ditegori nggo bangun. Nanging saka kersane Gusti Pangeran, desa kene iki golek banyu tetep gampang. Merga ana sendang sing wit-witane dikemuli, dipercaya dadi papane para leluhur. Merga kemul kuwi ana sing ngarani nyembah sak liyane Gusti Pangeran. Tak kandhani ya, sejatine kemul kuwi sing nylametake desa kene. Upacara salin kemul ben taun kuwi wujud syukur lan mengeti kedadean paceklik banyu biyen. Ya merga kemul kuwi wit-witan wutuh lan banyu gak